Mergawe maneh, mergawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Abil. Kegiatan jualan seblak prasmanan setiap hari. Video diambil sekitar jam 4 sore. Wayahe gawe pesenan. Iki oleh pesenan teko arek pondok Jombak. Oleh pesanan 9 porsi seblak dan 6 porsi empek-empek. Senajan pesenane mung sakmono, tapi kanggone aku iku wis alhamdulillah. Cek oleh pesenan pira-pira iku tetep disyukuri. Seblak iku nak kalangane bocah-bocah iku lek gak pedes o gak seger. Lah iki pesenane iku rata-rata iku ambil level 2, 3 dan ono maneh sing level 5. Bagi pecinta pedes jerene ya enggak pedes, tapi sing gak doyan pedes ya ono sing level 1 ya ono. Tapi rata-rata bocah se-enom-enom ngono kuwi pecinta pedes. Iki mau pertama telure tak masukno, kita susul per frozenane. Lek gak ono krupuke iku mau telur dilebokno dhisik lagi frozene. Dadi ku ngleboknone ku hampir bareng. Lah nek ono krupuke iku mau krupuke dimuasak dhisik. Soale apa? Krupuk iku empuke ku suwi lagi iso empuk. Dan pesenan iki mau rata-rata satu porsine iku 10.000. Wis free dapat sayur. Seblak nanggone nggonku iku bes sayure ku free tidak bayar. Dan beli seblak berapapun tetap tak layani, tetap tak kasih free sayur. Masak seblake wis mari dan sing nggih seblak iku mang aku, sing bagian goreng empek-empek ku bojoku. Lah pas goreng ku mau tidak ke video. Tiba-tiba wis mari ae. Iki sing seblake tak wadahi kresek gede tak dadekno siji, wis ana jenenge dhewe-dhewe dan wis ana regone. Seblake diwadahi kuwabe nanggone kresek abang, ojo lali ditali. Wedine lek gak ditali iku mundak ceblok nanggone dalan. Iki ganti ngadahi empek-empeke tak pisah dhewe ben gak bukai.